Buatan Pak Sosro. Pengen sing ate kula niki kan napa si mbahe niku Mbah Yuk niku ming nurut. Nggih ming niku wau ndelok tiyang mbayi niku wau. Ming ndelok. Lha nggih pun niku 12 sasi. 12 sasi niku pun kula mboten ngemak punan. Nggih mangke nek pun napa niku nek pun mlaku pun mboten kula emak. Nek kan ngemak niku nek gadah mriyeng panas niku. Nggih niku nek mriyeng niku ming jodone niku napa gendhis kalih sekul. Nggih nek mboten sekul niku godhong dadap srep. Oh, dadap. Nggih kalih niku. Apa kepe didulangke apa di Wah, mboten Pak, mung damel Oh, klomot. klomot nggih. Mung damel klomot niku wae. Nek bayi pun ajeng putel niku pinggire niku rengko mubeng. Gek mangke kantun tengah. Kantun tengah niku gek terus putel. Nggih. Mubeng dikik asale putele 7 dina nek dereng 9 dina nggih dereng dikerik. Nek putele 10 dina nek mboten 11 nggih dereng kerik. Mboten mesti gek ajeng duit sedanten nggih enten nyukani wos, enten nyukani duit. Nek budangan niku nggih enten sing seger kek wedok, nek sing lanang niku nggih niku wau mboten seger turene. Nggih. Lah nek tropong niku lek turene ming nek bayi niku kajenge kajenge lancar. Asale metu niku wau. Niki tropong. Oh, tropong niku to. Nggih, niki tropong. Nek nganggene niku bocah niku kan tapian, kek kula srobokke ngoten. Ngoten niku. Oh, 12 medun Nggih, kacer cepeke nggih niku wau dijariki niku wau. Nggih. Nggih, disukani jarik ngisore. Wah, mboten ajeng didon-donke lajeng sinten, Pak.